Para pamirsa ingkang pinerkahan dening Gusti Yesus, wilujeng pepanggihan malih kalian renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ. Kula Pendeta Sarwanti saking GKJ Karanganyar Klasis Kebumen kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo 8 April 2026 Minggu Paskah sepisan. Renungan samangke kaparingan jejer gesang lan nyariosaken kasaenanipun Gusti. Waosan kapethik saking Jabur 118 ayat 17 mekaten suraosipun. Aku bakal ora mati nanging urip lan aku bakal nyeritakake pakaryaning Sang Yehowa. Para kinasih, ayat 17 menika kedah kasambetaken kalian ayat-ayat saderengipun. Ayat-ayat menika nyariosaken kawontenanipun umat ingkang nate nandhang karibetan awit dipun mengsai bangsa kathah nalika lumampah saking Mesir badhe lumebet dhateng nagari prasetyan. Umat Israel dipun sengiti dening bangsa kathah. Anggenipun lumampah dipun alangi, dipun kepung lan sanesipun, nanging Gusti tetep nunggil lan ngayomi. Ayat 13 nelaaken, aku dijorokake sarosane nganti tiba. Ayat menika nelakaken kados pundi panandhang ingkang kasandhang dening umat. Ewa semanten umat tetep pitados dumateng Gusti Allah ingkang paring pitulungan lan paring pangluaran saking panandhangipun. Menika satunggaling tembung pangenget nalika sami badhe ngibadah riyaya tarub. Nalika sami badhe lumebet ing gapuraning kabeneran. Umat sami ngenget-enget menapa ingkang nate dipun alami. Pranyata Gusti Allah boten nilaraken, boten negakaken umatipun risak lan tiwas. Gusti Allah paring gesang dhateng umat kagunganipun. Awit anggenipun kaparingan gesang menika lajeng gadah tekad nyariosaken pakaryanipun Gusti ingkang sampun dipun raosaken. Para sedherek, ing Minggu Paskah sepisan menika kita kaatak ngenget-enget malih pakaryanipun Gusti Allah wonten ing Sang Kristus Yesus ingkang paring gesang dhateng kita. Panjenenganipun ingkang dados pangewan-ewan tumrap kathah tiyang, wusananipun malah mitulungi manungsa kanthi sangsara seda lan wungunipun. Panjenenganipun sampun mitulungi kita, milujengaken kita, maringi kita gesang langgeng. Ngengeti semanten agenging lelabetanipun Gusti Yesus Kristus, menapa ingkang badhe kita tindakaken? Menapa ingkang sampun kita wujudaken wonten ing gesang kita ingkang nélakaken kasaenanipun Gusti? Menapa gesang kita saestu gesang? Urip iku urup, awit gesang ingkang sampun kaparingaken dening Gusti dhateng kita. Senadyan kita dipun satroni, dipun mengsai, dipun wewodo dening tiyang kathah kaanggep dados pangewan-ewan, menapa kita taksih kuwawi nyariosaken kasaenanipun Gusti. Para sedherek, sumangga kita sami budidaya supados tansah saged nyariosaken kasaenanipun Gusti. Gusti ingkang nyagetaken kita sedaya.
Amin.